Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Al-mukarramun wal mukarramat, para bapak kiai, para alim, ibu nyai, kula mboten sebut setunggalipun, tapi kula mboten ngirangi rasa hormat kula dumateng beliau-beliau. Sedaya kala wau ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat bapak-bapak umarok keseluruhannya, lebih-lebih yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati. Bapak-bapak ingkang sami hadir, utamine para sesepuh, ini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken. Kula niki wau sawan mriki rada bengi, polane khole mak kula. Salam ngandapan Gus. Kira kemana Gus? Kula niki wau pas ngekholi mak kula. Wong NU ngekholi wong mati. Iku mboten ngarang. Jadi wong NU ana 3 dina, 7 dina, 40 dina, 100 sampai pendak sampai ngekholi kitabe jenenge Riyadhur Rayyahin. Boten Riyadhus Shalihin, Riyadhur Rayyahin. Sing dawuh niki Abu Salamah Al-Qalyubi. Oh jenengan tumbas kathah kinten ngampel kathah. Cuma kula takon ten Mojokerto Riyadhur Rayyahin mboten wonten. Ten kitab Riyadhur Rayyahin dipun terangaken imale merupakan hikayah. Berikut dipun ceritakan ana wong soleh, wong sugih, duwe anak 5, anak 5 niki kegolong minas sholihin. Ingrene wong soleh niki pun loro-loron, anak 5 niki selalu hormat wong tua. Tadi wong tua niku senajan sendirian tapi boten pernah merasa kesepian, sebab anak 5 niki selalu mendampingi wong tua. Akhirnya cerita anak 5 niki musyawarah ngeten, Dek, aku iki sing tuwek, aku duwe pendapat, engko sapa sing duwe pendapat ya dihargai. Tadi pendapat niki perlu dihargai, gak perlu ditolak. Pendapatnya ngeten, ingrehne bapak iki lorone gak ono sudone, masih anak bergelir-gelir nunggu iki ya gak masalah. Sing tak jaluk dulur 5 iki ono salah sijine sing gelem kanggonan bapak. Sing isine sapa sing gelem kanggonan bapak nek bapak iki wis wafat, dunyane bapak samene kae iki gak perlu diwaris, dimehno anak sing kanggonan bapak. Biasanya lah ngoten nah.
Nek wong tua nemen niku anak royokan warisan ngene. Biasane lho lah ngono. Nek NU gak ngarah ngene kok ngono lho ngene. Kira kan NU sing sisih pundi lho ngono. Nggih. Lho tibake dulur sing cilik niku ngajeng nuwun sewu Mas. Wong pendapat aku iki ndek pendapat. Wis gak usah ya apa-apa titik. Bapak diboyong nang nggonku. Besok nek bapak kapundhut aku sumpah wallahi aku moh warisan teko bapak. Mboten tumon anak moh warisan bapak niki lho, mboten tumon. Sing tumon bapak nek kate mate kene wis umur ngene. Sing tumon ngoten lho. Dulur kabeh meneng. Ya Dek, pendapatmu diterima dulur kabeh, bapak diboyong nang nggonmu. Tapi kabeh iki ya ora tinggal diam, tetep nunggu karo bapak. Subhanallah. Tibae wong nyelameti wong mati niku nek nurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, birru abaakum tabarrukum abnaukum. Hormatilah sesepuhmu yang sudah meninggal. Pasti kau akan dihormati anak cucumu. Begitu. Tiba wong hormat wong tua iku kaya ngoten. Terus mana nomor loro anak niki sing saged ndepani nyelameti wong tua. Insyaallah sugih. Amin. Aja amin tok. Amin langsung tombok lah ngoten ngene. Yen cerita tibae anak sing ruju niku wong tua seda ing rene wong tuane kegolong minas sholihin nalika 3 dinane penuh masih sing gak dikabari teko. Nggih. Kadang-kadang niku wong nyelameti wong tuwa niku nek sing teko akeh kuwatir gak cukup. Lha mergo kabeh niku yakin mboten ndelok berkat. Nggih hormat niku lho sing penting. Aniku nggih ngoten sing hormat kuwatah. Sak badane selesai kendurenan kabeh wis padha mulih ana sesepuh rawuh yang tidak akan dikenal sesepuh niki uluk salam dijawab terus diceritani aku rene le nggih Mbah aku mek kondo tok olehmu hormat wong tuamu diterima karo Gusti Allah tapi Gusti Allah ngemai bebungah nang awakmu nggih Mbah awakmu tak mai dinar 1000 mbok mburine omah sebelah kanan menisuk duduken wis ngono kapan aku rene nah gremeng kaya apa dinar 1000 titik nek barokah lho niki lho dan ngomong kaya ngoten iki wedok krungu moring-moring selanang dilolono lapo sing ngomong ngene lho 1000 ngono gak titik kok kate masih titik pokoke barokah aku iki wong wedok gak kaya Rika Kang wong wedok iku gak ndelok barokahe sing penting lumbruk wah lho niku wong wedok biyen lho ngaten sing penting lumbruk ya Allah sampeyan kok kate ngomong gak mergo 1000 sing penting barokah aku gak seneng sampeyan ndelok omong niku nggih sing lanang sabar baik petung dinane lho ngaten kita pria royah itu tiang-tiang buyar Mbah rawuh malih aku rene maneh le nggih Mbah
apik kon saka pandang barokah. Ya aku saiki ya nggawa bebunga ing rene kon tamai 1000 mah saiki tamai 100 meneh dudukan balik kapan-kapan aku rene maneh ngoten rene sing lase wedok langsung semaur 100 lamuh maneh ngono ya Allah tibae nek kula ndelok kaya ngoten niku wong wedok niku ngajak sugih gak ngajak melarat nggih napa mboten nggih ngajak sugih niku 1000 gak diterima gremeng 100 gak diterima gremeng sesuai 3 dinane 7 dinane 40 tiang buyar Mbah Rawuh ya lale apik pendapatmu barokah bisa kita mai dinar siji barokah menit dudukan nggih Mbah matur nuwun cewek tok muni tahe iki nek ditip muni tahe ini ya Allah nggih esok mari sembahyang subuh mari wiritan kada sewetok tak duduk dek bakok duduk pandangnya diduduk temen ana dinar mek siji nggih didudukno karo sewetok muring-muring sewetok barang sitok diming-mingno wis gawan dhewe aku mah bae digawa wong lanang niki nang pasar buktekno barokah dinar siji tibae ten pasar niku kepethuk sesuatu sing gak tahu kepethuk tibae nggo pasar niku ana wong ngedep akuarium akuarium isine iwak bandeng loro diparani nuwun sewu Pak nggih Dek niki didol napa damel tontonan didamel tontonan tapi nek enten sing nuku pokok cocok regane tamehno lho nek ancene didol nggih kula tumbasi pinten regane mboten enten tunggal Dek nek gelem sak dinar sampeyan tuku nek gak gelem apa-apa nggih Pak kula enggak ada harta sak dinar duit sak dinar gitu ku akuarium nggih serah terima ditenggoluk bae sing lanang niku nggo latar nenggoluk ngoten diwasena sesuai ditakoni nemu nggo endi jare ngono oh gak keduga lah ngoten nemu nggo endi nemu tuku kok tulinan kaya ngono tuku lho piro sak dinar sampeyan manang pasar iya mamula kang wong iku nek gendeng aja nang pasar mari gitu wong saiki nek wong gendeng katik sapa pasar gak nek ditambani ngene ingat wis aja jane kene jalan mburi kan gawa nang mburi dibai wak bandeng dipeteti karo diumbah resik nggo jerone wetenge bandeng niku ana sesuatu yang tidak pernah diketahui ibae mutiara gak ngerti nek mutiara wong wetenge bandeng masa ana mutiarane bukan benih mutiara dikumbar resik disak bandeng dikumbar resik dikegeli Dek gorengan digawe wae wong gendeng ae kok mangan iwak gorengan pangan tae lah wis ngono. Sing lanang sabar digoreng dhewe, dipecel dhewe, dipangan dhewe. Semanten ngoten kondo. Kunjurune wetenge bandeng ana ngene. Ya iku untalen cek waras sering ngono. Cek terus gendenge ngene. Omong-omongan durung tutup. Bapak Patih biyen niku ratu karo Patih. Bapak Patih rawuh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki omahe Ahmad. Nggih, Bapak Patih. Monggo pinarak. Omong-omongan karo bojone. Ngene nak ya. Aku teko kene iki diutus karo ratu.
Ratu iku beberapa hari, beberapa malam gak sare. Krana ana sesuatu sing dadi pandangane ratu iku. Oleh gak sare ku ben bengi ana pulung teko keraton parane nang omahmu kene. Lek wis teko omahmu kene iki balik nang keraton maneh. Pulung iki lho wira-wiri. Tibake maknane pulung niku kumpule pitulung. Lho nek aku sing manane ya gak ono sing manane. Wira-wiri. Lah aku teko kene diutus karo ratu, awakmu ditimbali rono, ana apa? Bojone mari kaya ngoten iku nggih ngomong-ngomong. Sampeyan katen ndi nang keraton. Mosok aku gak dijayar. Ayo nek melok. Melok. Bareng kondo kalih patih. Ngeten lho Bapak Patih. Kula niku lak nemu ngeten diceritakno lengkap. Ya wis, beneran ayo lho. Duking kene kerajaan raja niki terus dawuh. Nak, iki nggonku mbak ibumu. Dampar kencana iki. Nggo keraton gak ono dampar kencana loro. Inggih niki ndelok alamat jelas kaya ngono, damar kencana sing kono iku lungguh ana ambek bojomu. Radika niki diarani anak emas. Tapi anake raja. Terus ngene. Awakmu takon kon manggon nggo kono, aku nggo kene. Nek iso aja mulih nang kampung. Wis tetep nggo kerajaan kene. Lah saiki aku takon. Ana tanda-tanda ya apa? Kok sampai pulung iku ben bengi. Wira-wiri mulane awakmu tak timbali rene. Tak dadekno anak mas. Nuwun sewu. Raja. Heeh. Kula niki sak jerone wulan niki manggi sesuatu sing aneh. Niku rupine niki enak ndelok-ndeloki. Lah iki diarani mutiara raja. Mutiara raja wong toto ning ngarani mutiara raja. Tapi iki sak jodoh. Nek ndelok dawuhe wong tuwa-tuwa, sapa wong dadi raja kok miliki mutiara raja sajodo, petung turun dadi raja kabeh. Angel nak dadi raja iku pilihan kurang mesti dadi jenenge. Nek dibandani entek akeh wong dadi raja. Lah sebab mutiara raja petung turun jange dadi raja kabeh. Dadi sing ngangkat derajate bapak iki awakmu nak. Aku jange petung turun dadi raja kabeh. Lah saiki kon anak mas raja sak bojomu kudu nggo kene. Cuma mutiara raja sak jodoh iki kata tuku gak mentas nduwiki mek tak ijoli. Mutiara raja siji tak ijoli dinar 30 glangsing. Gak tuku, nek tuku gak mentas nduwiki wong pitung turun dadi raja. Dadi loro duwiki swidak glangsing dinar. Ini ki oleh-olehane hormat dateng wong tuwa niku. Biru apa akum tabarrukum abna hukum. Mulane NU niku
sampai ngawontenaken Lailatul Ijtima niki adalah menghormati para sesepuh Nahdlatul Ulama. Ya wis gak peduli sapa wae. Sesepuh Nahdlatul Ulama niki kita hormati sedaya. Boten ati siji-siji sedaya. Nggih ngeten iki dadi sebabe panjenengan sedaya besok bakal dihormati anak putu. Allahumma amin. Niki sing dipilih niku. Nomor loro ilmu pesugihan ngeten iki jenenge ngoten lho. Jange dadi wong sugih kabeh. Kok gak ono sing ngamin. Nah, nek gak ono sing ngamin ya dadi wong melarat kabeh. Ngoten rene. Dadi suwi tak langsing dinar. Tiba sing wedok niku sing lanang dioyo-oyo. Kang. Apa masih duwe rek akeh? Heeh. Temen aja rabi maneh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Iza mata benu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin." Anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni? Cudel. Kula nek manani cudel, mah kula manani putus. Kula ngaji ten Kediri, anak putu Adam nek wis mati apa yang dilakukan? Semua putus. Ana arek wedok ngomong, daun pinang di atas payung, kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati. Paling-paling ya siapa ikut toyul. Tadi kalau lek mana ni cutel, sing kaiser cutel telu, sodakotin jariatin ke masjid ni sing buatan di cutel. Nomor kali ngelmu panjenengan sedaya niki ngalmune para ahli ulama mesti manfaat au ilmin yuntafa'u bih. Sing nomor 3 awaladin sholihin ya daulah duwe anak pahlanang bawedok lho ngono lho hadise nek manane pahlanang bawedok nek arek niki saleh salihah gelem ndongakno wong tuwa yaiku sing dijago. Ana cerita zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana arek wedok sowan nangis teng ngarsane Kanjeng Nabi. Kali tangane niki dicekel ngeten. Napa nak teko-teko nangis. Kanjeng Nabi kula niki sakit. Lara apa? Tangan kula niki lho Kanjeng Nabi keding ciker bungker. Kena apa? Niki kopong Kanjeng Nabi. Larane pun luar biasa. Tanganmu iku kopong geni apa? Gini sing jalani kopong tapi impian menjadi kenyataan. Ceritano ipenmu. Wau dalu Kanjeng Nabi kula niki ngipi. Rumangsa kula kiamat niku lho teko. Tibae Kanjeng Nabi kahanan kiamat niku situasi yang menyedihkan dan yang membingungkan. Liyane kiamat boten tasih iso dihindari. Kaya napa? Donya wis gak ana piyupan. Aja cacak kok omah piyupan iki gak ana. Sengenge didekno mek sak gayukan, lemah diganti tembaga. Kiamat. Jadi membingungkan dan menyedihkan. Kula nangis Kanjeng Nabi melayu ngetan ngulon ngalor ngidul nangis. Tiba kula dicegat kali malaikat. Kula mastani malaikat niku nyegat kali ngomong menungso lah. Berarti itu menungso. Bareno. Nggih malaikat. Kon lapo nangis ngetan ngulon ngalor ngidul. Misewu malaikat situasi kaya ngeten iki nek mboten nangis mboten pantes. Tapi susah ati kula krana situasi niki tasih enten sing luwih abot tinimbang niki. Apa sing luwih abot? Nuwun sewu. Bapak kula pun mati suwe. Lha niki lho, NU niku ngoten niku lho.
Emak kula pun mati suwe. Sing kula susahaken mak bapak niku lho nang swarga napa nang neraka. Ngoten. Tadi NU niku sing dibodi ngoten niku. Mulane wong tua ditahlili, wong tua dipatehai. Malaikat dawuh. Ngene lho. Awakmu tak dukung. Kon ngerti apa sing diarani neraka? Boten. Sing diarani neraka iku istana api. Nggih, mboten kok panggonan istana tapi api. Nek sing diarani swarga istana berlian. Lah saiki deloken makmu bapakmu nggo neraka. Tak dukung merono, tapi kula mboten ngarani ngidul. Merono. Nggo kono kok ana pintu gerbang. Nggo kuno ana tulisane. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Dadi ana tulisane ngoten. Pangen iki nek gak tau ngaji roh tulisan ngono mosok iso maca. Engko lha terus ndeleki kiai. Ndeleki kiai. Ya apa unine? Kapedho kiai ya ustaz. Nggih ya. Kapedho ustaz ya sak pethuke ngene. Dadi awakmu nek ana tulisan kaya ngono, pintu gerbang terus. Engko kepethuk istana api. Temen tak dukung gak kepanasan awakmu. Nggo gunung kok bapakmu lu ana salam. Nek jawab berarti bapakmu ngon neraka. Nek gak jawab berarti nggo swarga. Makmu lu ana salam. Nek jawab berarti nggo neraka, nek gak jawab berarti nggo swarga. Nggih malaikat kula nderek Kanjeng Nabi. Tibae istana api kula leboni ten pintu gerbang nih bapak kula uluhi salam mboten sembawur sampai ping 3 bareng mak kula uluhi salam mak kali mular waalaikumsalam kaya anakku Fatimah nggih mak Nun sewu mak wong nggo neraka niku ya napa sampean ngetok kalau niki cek jelas kahanane mak nggo neraka. Lho niki nek anak soleh, nek salehah gak ngarah teko mriku. Tibae ngetok temen kaya nggo layar TV. Kanjeng Nabi mak niku tibae mboten diobong, tapi mak niku rupa genilas. Ya napa lek ngentasnya rupa genilas? Lo takon sampai nggon neraka mak. Iya nak aku nggon neraka. Lah bapak ten pundi? Bapakmu kaya taek. Lho. Nggih. Kok iso bapak kaya taek? Bapakmu iku biyen ngomong gak cocok karo kenyataane. Nek ngomong aku cinta kepadamu sehidup semati. Tiba dadak kaya taek temen. Belas bapakmu gak tau nyambangi aku. Ngoten rene. Astagfirullah. Alazim. Anak niki kula anu Kanjeng Nabi pamitan kali mak marani bapak kula niki. Tapi kali muring-muring. Kula metuki kali malaikat mak ten neraka paling-paling bapak ten swarga ya. Kono-kono pintu gerbang nang swarga. Tulisane fi maqadi sidqin inda malikim muqtadir. Nek kawong NU gak iso jelasno ngene iki ngoten lho. NU temenan iki. Lah nek wis kok kuno engko istana berlian iku gak ana pintune. Ulu ana salam langsung mengo dhewe. Oh, gak ana kuncine. Tibae kuncine assalamualaikum. Ya Nabi
Bapak kula uluhi salam, jawab langsung pintu terbuka. Kula muring-muring Kanjeng Nabi ngelono bapak. Bener mak, Pak, sampai niku kaya taek. Roti-roti kelemben-kelemben nak. Saiki biyen. Apa aku nggo swarga kok makmu nggo neraka? Makmu ngono nek dikandani ndawa. Blek lha. Cocok bapakne kaya taek mbokne ndawa blek lha ngene. Setel nih. Terus bapak mriki lan iki pegawe aku. Gelas berlian. Baki berlian, morong berlian, isine banyu syafaat. Bagi aku iki bendina dundum. Ya wong sing nang swarga baru-baru iku tak ombeni iki. Iki atas perintah teko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa sing ngombe sak lawas gak bakal ngelak. Kanjeng Nabi, bapak niki ngesok banyu. Ingrene bapak kula dhewe. Dadi kula mboten nate taren, gelas siji kula jupuk. Kula beto mlajeng. Kula kangen kali mak kula cek niru rasane banyu syafaat. Tibae Kanjeng Nabi, mak kula bengok, mak bungu. Wah. Niki mak sampean tampani. Bareng ditampani kali mak wong tangane mak niku rupa genilas. Gelas isine banyu syafaat meledak. Tangan kula niki kenek panase banyu nggo gelas niku malih keting ciker bungker. Kanjeng Nabi mular anak solihah ya kaya kono sampai kon kecipratan banyu neraka. Ingrehne aku iki duweni syafaatul uzma. Tak syafaati jane waras tanganmu. Dadak arek wedok sumbar. Kanjeng Nabi, kula sowan niki mboten butuh waras. Kula sumpah wallahi kula panjenengan ridani tak ngenteni mak teng neraka. Subhanallah, Kanjeng Nabi jerit. Sakmono nak tujuanmu. Wis kau nang neraka tapi gak kecemplung neraka tapi ngentas ibumu. Oh, tenan. Tanganmu tak gecekane. Geceki waras. Tangane arek wedok dicemplung neraka. Neraka niku mati plus. Dan lho niku cek sambung tok karo tangane Kanjeng Nabi. Lan apa malih kira-kira Kanjeng Nabi? Dan ura-ura malaikat neraka. Syafaat Kanjeng Nabi nggo donya niku mun kata kaya ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki sing diduk-dukno wong NU ngeten niki. Bareng tangane arek niku sing digecoki karo Kanjeng Nabi neraka mati plus. Syafaat niku ngoten niku. Mulane kula kali panjenengan pados syafaat. Kecing sepuh sampe nang sapenisor. Kabeh niki dibagi iso nyafaati tapi nek gandeng karo Kanjeng Nabi. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyiksa karo kawulane tapi nek wa anta fihim, anta niku Kanjeng Nabi, tapi nek wong iku gelem gandeng karo awakmu. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Gusti Allah gak bakal nyiksa hambane pokoke wong iku seneng maca istighfar. Mulane jenengan nggih sering istighosan. Ulang ngoten ah. Astagfirullahaladzim. Ulama biyen niku gak ketara. Dianakno jamaah istighosah. Astagfirullahaladzim niku cukup. Wa makana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Pelajarane wong tua-tua ulama-ulama niku ngoten niku. Para hadirin, terus ceritanya. Bareng lari niku wau matur Kanjeng Nabi kaya ngoten. Kanjeng Nabi jerit, wis tanganmu tak kecoki nak, tanganmu lebokno nang neraka. Ibumu tasen.
langsung tangane dilebono nang nerakane mati olahane sambung karo astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mati ibuke tintas ya terus dituntun nang swarga dipethukno karo bapake tibae nggo mriko niku masih gak disambangi pirang-pirang tahun gak medhudhut ngene jare sapa Quran sing dawuh langsung lho nggo kuwade dawuhe Quran hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqin kamu kula kali jenengan besok lho nggo jejer nggo kuwade nggo swargane Gusti Allah karo bojone dhewe. Lah nek sampean takon lha nek bojone papat cedhak surga kabeh. Pun gak dawa-dawa sing ngrungokno gak katok sing ngomong ngene ngosro. Sing penting ketemune kula kali panjenengan, muga-muga dadi dulur sing gak iso pisah. Lahir batin, amin. Awal akhir, amin. Selamat bidini wa dunya wal akhirah. Barokah para alim ulama lan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alfa minkum wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.